Ya. Iki deg-degan ini terus engko ngene Mbak, iki rak modele bunyani dindeke ngene iki. Aduh, lae wong bagus. Hop. Yen tan waro setina kaya setahun rampung. Terus bayaran. Ya. Nah, ora usah wedi. Aduh, wis mang niroke kula. Aduh, alai wong bagus. Cerdas lho iki langsung iso lho. Wah, luar biasa. Wah, aku dadi nek arep nembang aku ya dadi wedi iki. Ora, wis saiki ora usah komentar werna-werna. Kowe nyawer ora? Aku nyawer, wah. Oh, cak tipis yo. Nyawer aku. Yo, aku no iki no. Saka Pak Sinono. Yo, tampani. Wis to. Ilang. Wis, yo diaturake mboko siji. Yo. Sapa dhisik, Mak? Iki no, anu anakku wedok sing cilik meneh iki. Mbak Lintang Kairo. Yo. Pendak-pendak awak dhewe sowan ning Jawa Timur, Mbak. Ibuke iki mesti ngebel, bapake mesti ngebel. Yo. Mangke Mbak Lintang Kairo tumut. Monggo. Aku nek karo cah semene iki ajar nginden seneng. Yo. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Masih imut banget. Pinter bocah wisan. Yo. Nggih, sopan Mbak Lintang Kairo. Kelas berapa Mbak Lintang Kairo? Kelas 5 SD, Kak. Kelas 5 SD. Oh iya, kok udah sanggulan itu disanggulin siapa? Disanggulin Mama. Oh, disanggulin Mama. Biasanya pakai batik, sekarang sanggulan ya keren loh. Iki penerus-penerusmu iki. Kowe situ nek do tuwek-tuwek. Wis keriput mulai mekar. Ya. Yo, Mbak Lintang Kairo mau ajeng nembang napa? Nyekar napa? Niki kutut manggung nggih. Hah? Kutut manggung. Kutut manggung. Nggih. Waduh, kutut manggung semono ki rung metu wulune, Nak. Ya ora apa-apa. Ora metu wulune ning sing penting nganggunge apik. Ya. Kaya ngapa ora apa-apa, Mbak. Ya, tak nehi wektu pokoke kanggo sampean. Ya. Dibawani mboten? Nggih. Ya, coba. Hebat banget, suaranya bagus. Sindenku wis KO kabeh. Kutut semene kok suarane apik. Yes. Nafasnya panjang ya Pak Seno? Panjang. Keren. Ya. Aku ora iso mikir nek cah semene iki malah nembang kutut manggung atiku keloro-loro. Kok keloro-loro dos pundi? Anakku telu wis ora ono sing nembang blas. Sing barep wis nang nggon musik, Piano. sing lanang nomor 2 tak tukoke wayang malah mancing. Mancing. Sing nomor 3? Sing nomor 3 gaweane kae lho sing ngene. Apa kae? Oh iya, entah. Wis anggere TikTok. bapakne teko wis entah. Rasane kaya kepengin ndek anak meneh. Ya meneh kok meneh. Terus Paraku
Iya. Malah kadang kala sing gerang-gerang sing wis tuwa-tuwa ki nek kon nembang kutut manggung, wah kuno. Blak, apa jenenge? Medhok, blagu. Iya. Iki bocah semene kok, wah. Marai keloro-loro atine ya. Iya. Aku nek weruh cah semene iki pengen mbrebes mili nek weruh cah semene nembang. Iya. Aku nek weruh cah semene nembang ya kepengin mili. Mbrebes mili. Gayane kaya arep ngajari ning blokon. Nyapa? Oh gayamu ning Surabaya Dela kok. Aku anggere weruh sing do. Ama ana sing le tuku iki nang ndi? Nang Embong. Lho, batinku tuku kok ning Embong ki apa nek cara ngene dhewe iki? Embong napa nggih? Embong ki dalan. Embong dalan. Heeh. Ning Embong. Terus, Mbak. Monggo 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 ya buat sangu sekolah oke to sing tersentuh hatinya kok kula mboten nggih waduh kowe lagi di sekolah lho Pak kowe lagi dicukukke nang ngisor jokoake serandal monggo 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 mbok wis meneng.
napa-napa. Aku iki upama kutut. Kowe nek dijejerke karo Mbak Lintang wis kalah jor. Kalah ya. Ah, ulumu tok sing jrawit-jrawit. Kon manggung ming ramuni-muni. Iya, terus ya Mbah. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Coba mlebune nganggo iringan no. Iya. Nggih. Alon-alon ya. Wangi ya layang mas kutut manggung manas Piyai sepuh to suarane. Iya. Omben. Ya, engko salah meneh. Ora. Omben no gelem bengokno. Wah, luar biasa suarane. Iya. Ngerti aku mau ora nggawa sinden. Wis ngejak Mbak Lintang iki ya wis malah wis awake cilik ora ngentek-entekke pangan. Sinden kuwi wong buah-buahan nggo Pak Dalang ya wis saut. Men kari gedang siji we mlenyek. Itu. Yo. Pakan no hatta pakan mbok do ngrungokke swara iki apik lho. Malah ana sing raine dikuwas barang. Cetha ana piyai cah cilik nembang apik kok malah raine dikuwas. Ya. Matur suwun Bapak. Heeh. Iki ya pinter iki ra diteruske bareng karo dhuwit. Wis nek wis manu kutut duwite mengko. Ha kok matur suwun nggih, Pak. Lah apa-apa nak ya? Nggih. Manu kutut Dua
Iya, wah, bocah iki sok umur 40 dadi sinden terkenal no. Awak dhewe mbo isih mbo ora. Iya. Upama isih ya pare pingkare ndelok radio ngrungokke radio karo ngerti anu apa jenenge sing nyiarke muni ini Ibu Lintang Kairo ah. Terus angen-angene awake dhewe walah biyen tau melu awake dhewe dik jaman cilik. Iya ya, Mak. Dan nyenengke pokoke budaya iki nyenengke ya. Iya. Monggo. Terus, Mbak. Neno. Dewa Tirta. Kaya le nyolah swara isih Dewa. Iya nganggo jenggit. Dewa. Ngendang ya kurang ajar. Iya. Iki deg-degan ini terus engko ngene Mbak. Iki rak modele bunyane dindeke ngene iki. Aduh, lae wong bagus. Hop. Yen tan waro setina kaya setahun rampung. Terus bayaran. Nah, ora usah wedi. Aduh, wis mangniroke kula. Aduh, alae wong bagus. Cerdas lho iki langsung iso lho. Nah, iki terus ending. Neno, monggo. Wangi ya layang mas kutet manggung batas hati. Wah, luar biasa. Wah, aku dadi nek arep nembang aku ya dadi wedi iki. Ora, wis saiki ora usah komentar werna-werna. Kowe nyawer ora? Aku nyawer wah. Oh, cak tipis yo nyawer aku. Yo, aku nok iki nok. Saka Pak Sinono. Yo, tampani. Sembah nuwun sanget, Bapak. Wis to? Ilang. Wis. Sike. Ayo, sike apa? Sabar. Sike dudu sithik. Yo, sawer no. Oh, cah tipis. Semangat ya, kudu sinau terus. Besok kalau kamu udah besar ya, ini besok lihat 100 tahun Indonesia merdeka ya. Besok di tahun 2045 Dek Lintang Kairo udah jadi pesinden yang hebat. Terima ya. kasih. Harus bisa loh. Iya. Semangat, jangan kasih kendor. Enggak. Iya, sekolah ya semangat. Sekolah juga semangat. Kaya Mbak Elisa kuwi S2 psikologi, Nggih. meng trimo dadi sinden. Iya. Karena dhek cinta budaya. Iya, jangan diremehkan. Iki sesuk larang bakal sesuk. Ayo, Budaya iki sesuk. Nggih, wis sesuk bapak ibumu meng kari lungguh nang omah wis mlebu metu mindhet. Entuk duit pira Lintang? Nggih, matur sembah nuwun. Lenggah. Nuwun Mbak Lintang. Ayo dol nyawer ora sinden-sinden kuwi, ha? Ora do ting pendonong mripate. Kowe nek weruh cah semen iku kudu memberi semangat. Satu-satu ora apa-apa, kok men semangat. Ya wis ora apa-apa. Aja dipaksa ora. Lah wong iki penerus-penerusmu kok ya ora apa-apa ya, Mak. Ya. Lenggah kono sik lumayan pendapatan ming sak utut manggunge. Wah. Lumayan ya iso nggo sangu sesasi kowe. Turah malah ya. Karo nggo nempur barang.
golek isi podang kuning daleme pundi Cahayu? Pulung. Pulung? Nggih. Pulung? Nggih. Kalih sarean? Tesih kilane. Oh, sekulone. Jujur ibumu sinden aja-aja? Sanes. Bapakmu dalang? Mboten. Yoga? Mboten. Mosok maling? Dumateng Ibu Umi Hafifah pundi menika tasih lenggah mboten ingkang badhe paring pisumbang kula caos wekdal nggih. Oh. Tuas ibu bae kok Dedek. Ya alah sak semono to nggih nggih. Oh alah nggih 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 nggih. Elak nggih nggih nggih. Jilbaban lho aja dijarak ora. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, waalaikumsalam. Leres nggih asmanipun Mbak Umi Hafifah? Nggih. Oh, Umi Hafifah. Daleme pundi Cahayu? Pulung. Pulung? Nggih. Pulung? Nggih. Kalih sarean? Tesih kilane. Oh, sekulone. Ayem. Kowe apa roh sarean pulung? Aku ora roh. Mosok sak pulung ya ora nek sarean ra mungkin to. Mesti ana. Kelas pinten Cahayu? Kelas pinten? Kelas kalih SMP. Kalih SMP. Nggih, nggih, nggih. Sekolahe teng pundi? SMP setunggal pulung. Setunggal pulung. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Mriki wau kalih sinten, Nduk? Kalih bapak. Bapak? Nggih. Ibuke tindak mboten? Mboten. Lah teng pundi? Drep. Tilem teng griya. Oh, tilem. Nggih. Aja kok anggap tilem, ibumu kae lagi tahajud, nahajudi sampean men lancar anggene nembang. Nggih. Heeh. Pak asmane sapa ta? Pak Wijiono. Pak Wijiono. Nggih. Wiji tegese bibit ana wis ngarani. Ya mergo bibit unggul saka bapakmu karo ibumu dadine lahir kowe, ngono. Ya. Nggih. Nggih, ngono kuwi. Pake seniman ta, Pake? Sanes. Lah apa? Tukang cat. Ape. Aja anu lho, aja isin lho, duwe bapak tukang cat aja isin lho ya. Mboten, mboten. Mergo kuwi enek filsafate. Nggih. Tukang cat iki mesti memperbaiki tembok atau apapun yang jelek menjadi baik. Sanes tembok, Pak. Lah apa? Mobil. Heh? Mobil. Lah iya mobil kan maune terus didempul isik to, mesti dilas, akhirnya terus diperbaiki ndak ngangge cat kuwi mau. Heeh to. Marem wis to. Golek sampean ben saya ayu njaluk cat bapakmu ya. Nggih. Nggih. Ibune apa nduk ibune nyambut gawe apa ngastane ndi? Mboten kerja, Pak. Tesih napa ibu rumah tangga? Oh, ibu rumah tangga. Ning dalem terus. Nggih. Iya. Terus sing ndadekne sampean kok iso pengen nembang, seneng nembang ngono kuwi apa? Sebabe apa? Latar belakang sampean. Ya aja ngene to. Dalang kok diencepi ngene iki lho. Ditakoni latar belakang ngene iki lho. Ora pareng ngono kuwi ya. Nggih. Tak cat lho mengko ora. Apa sebabe Cahayu? Nggih, kula pengen melestarikan budaya, Pak. Wah, tepuk tangan untuk Dik Umi. Kalau kaya ngono lho. Cah cilik pengen melestarikan budaya. Ayo, gini anakku kok bobo salah he. Ayo, nggih, apik. Nembang napa, Nduk? Podang kuning. Podang kuning. Nggih. Sak bawane napa tembange ta? Sak bawane. Oh iya, bawane coba. Jangan khawatir, Nduk. Lek apik sesuk sampean tak adahi tas tak gawe ning Solo, ya. Nggih. Nene. Ya, Umi, ya. Nadyan wujud. Oh. Ya, asal ngono. Terus. Temung peksi. Lah, nyuwun tepuk tangan para penonton iki bibit unggul tenan iki bocah iki. Nggih, wis kari ngecat iki. Ya. Ayo, iki tembange apa, Nduk? Prisa mboten? Mboten. Niki jenenge Asmarandana. Nggih, eling-eling Asmarandana. Asmara ki gandrung, dana ki weweh. Tegese weweh katresnan ngagungake rasa welas asih marang sapa wae lan apa wae. Ngene, heeh. Elak.
Lah iki dadi iki bocah iki suarane kok ya elah nduk. Iki bocah kepiye iki? Yo alah. Lah iki sindenku guwak kabeh nang musuh sampean. Elah. Aku nyawang diajeng malih burek lho sampean. Ora rajeng ngene terus nesu. Ora rajeng ngene. Kuwi yo cah cilik aja dianu, padha cilike heeh. Elok. Paling ndang nyetatus ning anu ning BB mendhi. Emang gue pikirin mending ngono kowe. Ayo Umi, Nana. Halus manis turemra Jujur, ibumu sinden aja. sanes Bapakmu dalang. boten Yoga. boten Mosok maling. Maling lho. Ora genah tukang cat mobil ngono kok ya. Tenan apik aku nggumun tenan nyolong pethek, Nduk. Sampeyan tidak ada alur darah dari orang tua sebagai seni. Ning nyatane suaramu wis dadi kaya ngono kok ya. Apik. Iki kelas pinten to? Kelas pinten? kelas kalih Kalih. Nggih. SMP. Nggih. Sok lek lulus kula menghimbau nggih matur karo bapake sekolah neng SMKI Solo. nggih Nggih. pun wonten niatan mriko Pak Wis enek niatan to? Ampun. Ha iya, mangke jujuk ngene Bu Kesi, ben diterima Bu Kesi sekolah rono. lah mboten ngertos griyane kula Lah mula kowe dolan rono. Ngono. Arep bapakmu kon nggo cat ngono ngecat mobilku ya. nggih Tebok mburi ben dicat kae. Ben ora gambare Bratasena terus ngono. Elok. Pinten? 50.000 Sik iki nggih anu ya, DP sik ya. Nah, DP-ne. Nggih. Aja kesusu mulai berarti parengi mulai. Nggih, elak nggih. Alah, sik salaman mosok ora matur nuwun. Nek cah cilik ora ngangge mukrim-mukrim nyara apa-apa. Iya, Ora ambune kok solar to, Nduk, kowe, Nduk. Mesti bar melu ngecat bapakmu mau mesti. Elak nggih. Iya, bocah iki piye iki? wis suwinggan kula No, ngono iki biasane lek sik ajaran no datar kaya sepur kae lho. Iki wis iso. Iso gregel, iso ngombak kaya ngono alah ndek. Ya alah, bocah piye iki? Ha iya, Nek caramu apikmu kaya ngono aku iso mulih ra nggo dhuwit no iki malian. Ya alah, kes piye iki, kes. Ngene iku ducul ae lho ngene iki pesan piye. Kok guyu, ora pareng guyu. 50 iso nggih ngecat ora? Mboten. Cat mobil pira utuh ngene, ngerti ora sampean? Mboten. Ora ngerti. Mboten. Oh iya pancen bukan bidang Anda di seni atau tembang. Iya, Umi. Nah. Untuk menuju Islam, Umi. Ya, Nduk. Golek isi podang kuning Iya tak kisah pecah kaya ngene ya ya wis tenang iya Pak ngono penontonnya geger ae kira aku pelit kok nyoh tambahi wis aku mulai ra nggo dhuwit ben wis masa aku apa penontonnya aja-aja gawanmu kuwi nggo ayo mangke lek kula munggah anu ken bengok anu ya anu nyedalange Pak Dalang ndi duwe ndi ngono aja mboten to nggih kuwi bobote penonton tresno kalian jenengan nggih matur nuwun penonton ngono sik jajal matur nuwun penonton nggih lah ora matur nuwun karo aku matur nuwun Pak Dalang oh iya nggih wis ketampa pira kok tampa wis pira iki mau 100 oh iya
Cek orang enek jam 12 wis 100 sih lho. Ha iya. Aja kesusu kok saiki lho, engko susuk 98 kene. Monggo parkir, ayo. Ayo. Tanah. Ipo bunga nyanding bisa dadi tombo. Sekali lagi tepuk tangan untuk Umi Hafifah, luar biasa ini dicari. Elok temenanan, ayo suarane apik, jos tenan. Tutupno ya nduk ya. Nggih. Aja kakean dolanan Android. Nggih. Ya. Android oleh ning download YouTube ku bahasane tembang-tembang ngono ya. Nggih, nggih. Heeh, tenan. Wis to. Aku ki lek kadung seneng karo wong sing suarane apik iki wis. Aku wis dhuwit ki ora tak pikir kok ngono wis to. Nggih. Wis. Piye iki nasibe piye iki kok? Tuko? Wong sampean wis entuk akeh nyapa sak. Saya. Ayo. Ya, podang kuninge sayu, ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miterengon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman-iman yen nganti kang nyawa yang tak sawang meja ing lapang kegacangan marine saka katuan sarwi ngoceh dheweke ngale pencok aku komeng tirang tak sawangan tambah manis ipo bunga yen kelakon nyanding seliran arep kalati Walah, kalau ora apa wis paham liyan si podang anutan diranan orang mana hatiku dangdut ya, Dok. sayang Umi Hafifah, ya. sentikan bulu tempat
Sik. Sampeyan ngerti iki sapa? Ngertos. Sinten? Bu Kesi. Bu Kesi napa? Garwane panjenengan. Walah ngerti bojo barang iki. Sing tak takoki sinden napa-napa ngoten. Sinden nggih. Sinden. Nggih, pun duwe kasete Bu Kesi teng dalem. Dereng. Purun duwe? Dereng. Mangke mundhut teng bengkel-bengkel kathah nggih. Nggih. Bu Kesi nyuwun dawuh Bu Kesi mboten masukan kritikan atau apresiasi. Nggih. Ayo Bu Kesi. Ayo. Ora mung dawuh, duwike ya kudu metu. Ayo. Ayo. Siap Pak Dalang. Wah, luar biasa. Kota Ponorogo menika pancen membanggakan. Mboten namung kesenian reokipun ingkang kuncoro ing donya, ning calone saged neluraken ngendokaken pesinden ingkang kondang. Pitik kok piye? Ngendokaken. Saestu menika Dek Umi menika calonipun menawi purun gegulang utawi sinau babakan sindenan swantenipun saged luar biasa lan saged pinter. Mula Dek Umi mengko tak weling yen sampean lulus SMP kudu sekolah neng SMKI Surakarta. Lulus SMKI kuliah neng ISI Solo. Mengko sing mulang Umi karo Om Yoyo. Nah, Nggih. sangune beres niki. Kosek to Pak yo lagi ngomong sik to. Dados Dek Umi menika gadah bakat utawi swanten ingkang sae, atasipun sanes keturunan seniman, nanging Dek Umi menika gadah swanten ingkang sae. Pramila kudu dikembangake ya, Nduk. Nggih. Sinau sing sregep Sik tak sangoni. sik. Neng Bancar kae lah ya ana ta bocah sing semene. Najwa apa sapa kae? Lho duwe loro lho Ponorogo. Lah iya. Cah semene-mene suarane apik. Luar biasa. Sing Nduk, duwe mau sama ndek endi mau? Ora ilang to? Mboten. Wah digugem rapat kok ya. Jangan ilang, kok kena gitu cet ya. So yen Om Yoyo mendalang neng Ponorogo nyusul meneh lho ya, Nduk. Nggih. Nggih, tanggal 30 September. Karo tanggal 16. Nggih, kali tanggal 16 engko neng Gang Sate Ponorogo ngene. Mancak sinden ya. Aja Bu Kesi. Anggarane saya akeh kali macak sinden. Ben ngene wae. Nggih. Tur mesakne sik cilik kok ya ben ngene wae. Ngoten mawon. Berjilbab nggih to. Mangke ganti jilbabe ganti putih, ngoten nggih. Ngisor putih kabeh, ngeroke ya putih ben kaya anu dadine kaya mak. Nggih ngoten nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Pak Lurah badhe paring Pak Lurah nggih, Pak Lurah. Halo Pak Lurah. Nggih. Alah, nggih matur nuwun Pak Lurah, nggih. Diparingi pinten kali Pak Lurah? 700. Oh, kurang kuwi. Wis diparingi akeh kaya ngono kaya alhamdulillah. Bu Kesi keluarkan. Nggih. Ya, rene Nduk, tak sangoni sesuk tinggal tumbas buku. Ya. Yo, sinden liyane 100. Ayo. Ora wis tak makili wis. Iya. Nggih kuwi Mbak Putri, ya kuwi Mbak Sekar, kuwi Mbak Luna Maya. Nggih. Estu nggih tanggal 16 September mangke 30 September ngoten nggih. Nggih lah. Tepuk tangan untuk Di Umi. Waduh. Ganteng. Elak tenan. Aduh. Ponorogo dhek enek bibit-bibit unggul kaya ngono. Ha iya to.
manuk empret prit pating
ing truwit prit salurutan geni rongo ati pangan biyuk padha ambyuk biyuk padha ambyuk biyuk padha ambyuk ambyuk aneng pasaman lucu iberi rayan lucu iberi rayan delikane ning pagagan konangan bapak tani mingat mingut ambesengat nontoni parine hasrat manuk betet diet pating truwet diet randet turut ngepang grampel sekirang pirang walahit jok abang manuk blangkok gan mung ledek delok delok minta kodhok cucuk mepet tenggok anjejer